Ya semeteran lah. Berarti coro tinggi badannya ndak terlalu ya? Enggak terlalu. Ya pernah ngukur usia piro kae? 2 tahunan. 2 tahunan. Tapi kan kisaran awak lho, Mas. 98. Zaman kae. Zaman 2 tahun lho. Bar kuwi ora ngukur neh. Bar kuwi belum. Nyatane ngarepe di del ukurannya lho ya. Diukar-ukur. Speknya kambing seni, jadi jarang untuk diukur kalau Bu ngedot. Ya ini ngedot ta, Bu? Wah. Niku lek kelemon piye lho? Lek anake tau ngitung ra pira ngono. Piye ta Mas ora tau ngitung? Saelingmu. Kira-kira lek cara duwite ilang ya wis lali lho Mas. Cara 100 wis enak dong. Mungkin lebih. Punjul wis. Soalnya kan aktif ngawin teng Jawi barang to. Main jaba wong. Iki lari saiki, serek carane. Masih. Alhamdulillah. Masih. Melihat perkembangan Hero, anak barongan yang di usia 4 tahun. Main lagi di Pokemon Farm. Bagaimana kondisinya dan anaknya wis teko piro? Wis teko putu apa urunge? Nanti kita tanya, tapi tentunya sebelum itu, yuk geng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel kami Cek CMF. Untuk kali ini kita main di Pokemon Farm, yang tepatnya beralamatkan di Desa Salam ya Man ya, Kecamatan Wonodadi, Kabupaten Blitar, Jawa Timur. Iya Cak Bagus, sehat ya? Alhamdulillah. Iki gak iki engko ken iso tembus suarane. Wah, ndak bagus iki ketoke wis ndek gandengan iki. Rada brai wong iki, ya skincare barang iki lho. Sehat ya? Sehat Om. Piye wedhuse piye? Wedhuse aman-aman saja. Kelon bodro iki. Kayak mburi diresiki piye kayak kandang apa ditanduri apa? Sementara ditanduri, lek rencanane benjing tuh kok. Anggah diperlebar ya. Kandang. Jarene blantik cilik yang menghasilkan harus diperjuangkan, diteruskan. Wah, diperjuangkan terus-terusnya lho iki perjuanganmu. No. Perjuanganmu wis semene mbane iki lho. Garek menikmati hasilnya lho. Piye iki yo didokne yo? Kan medok. No. Biar menikmati siapapun yang menonton video ini. Ayo, karena kan? Ini mulai sejak kecil terupdate, geng. Dan ini rada suwi ya Man ya. Gang berang setahun. Nah, setahun yang lalu. Kayak umur 3 tahun Mas sampean ini. Pas kayak ya. Pas kayak 3 tahun. Iki 4 tahun. Oh ya, iki umurnya 4 tahun ya. 4 tahun. Oh, inilah keluar. Tuh, yo, ya, poh. Ulune kaya mie janan. Tas tak potong iki, Mas. Malah dipotong? Ya. Kenapa nih rewas? Rewas. Idek-idek. Kepidek-pidek malah salah tipis ya. Malah tipis, bener. Lek dipotong kan iso mapak. Ya. Lek didek pedot dhuwur malah kesuwen. Hero. Superhero. Tepatnya di Pokemon Farm. Iki saiki wis nyandak putu borong. Sampun no. Wes, sampun. Kok teko induk, tapi Mas. Berarti anaknya wedok. Anak wedok. Lek anaknya lanang wis ngawin dorong. Anaknya lanang ning kene. Wis ngawin. Ning kene wis anak. Di rumah teman. Oh, di rumah teman. Tapi bodoh manake. Sampun. Lek buyut durung ya? Buyut belum, Mas. Buyut durung. Maksimal diputu saiki. Cek putu. Tapi mbuh lek sing anak jantan pertama mbuyan kae. Apa ora kontak-kontakan nang Lampung. Kontak no, piye wis teko putu ro. Nomor ganti ya. Kuwi, ki sing tuku wedok. Kendalane piye Man sampai mempertahankan di usia 4 tahun ini? Ndak enak kendala Mas hari ini. Maksudnya cara godak-godaan priyo mesti enek. Godakane ya mengarep dituku wong. Tuku wong ya. Karena mempertahankan di usia 4 tahun dengan spek kambing seperti ini kan ya perlu diapresiasikan. Wis termasuk ya juara kuat 4 tahun nih. Masalahnya saurung-urungnya cemple-cemplene ya wis langsung brudul dal ya an. Ya lho. Kuwi tinggi kebutuhan. Muter, menyambung. Oke ini sulap Man. Nah, oke ini menit. Wes. Ki pernah ngukur ndak dure piro ngono awak? Dure kurang luwih semeter, Mas. Kurang luwih semeter. Ya semeteran lah. Berarti cara tinggi badannya ndak terlalu ya? Enggak terlalu. Ya pernah ngukur usia piro kae? 2 tahunan. 2 tahunan. Tapi kan kisaran awak lho, Mas. 98.
98. Zaman kae. Zaman 2 tahun loh. Bar kuwi rong ukur neh. Bar kuwi belum. Nyatane wong arepe didol ukurane lho ya. Diukar-ukur. Speknya kambing seni, jadi jarang untuk diukur kalau Bu ngedot. Yayane ngedot ta, Bu? Wah. Iku lek kelemon piye lho? Lek anake tau ngitung ra pira ngono. Piye ta Mas ora tau Sak ngitung. elingmu. Kira-kira lek payu cara duitnya hilang ya wis lali loh Mas. cara 100 wis enak dong. Mungkin lebih. Punjul wis Soalnya kan aktif ngawin teng Jawi barang tau. main jobo wong. Nggih. Iki laris saiki, serek carane. Masih. Alhamdulillah. Masih. Ki tarif piro ngono kuwi? Hari ini 1 juta Mas. 1 juta. Tapi sampai tadi. Oh iya, berarti pomo ngitungnya piye? Satu induk 1 juta. Satu induk 1 juta, ngitungnya mana? Ngitungnya matang. Loh, lah iya maksudnya ngitungnya dadi cemple ngono ya. Nggih. Oh, lek pomo braine rong dadi Braine rong tadi bawa sini. gratis. Gratis. Sistemnya titip opo anu? Titip bisa, kawin bawa pulang bisa. Kalau titip kuwi Enak biaya. pas enak kandang kosong Mas. Pas enak kandang kosong Nggih. bisa. Bisa. Tapi ada penambahan biaya apa gak? Ya ada no. Wah, tak kira lek mau gratis nih pisan. Masane gratis Ya iki. sapa ngerti sing nitip ning kuwi di anak ayu barang ngono ya ta. Lah, lek kuwi masuk. Lah, lho. Lekas Bu, Pak ya. Lho. Lekas iki cara jagono linciran lho. Ora takon bayar Udah malahan. bagus iki ya anu iki. Mas aku koyo nek sing plangklinge apamu to man ya. Apa ta, Bos? Kok kapakne to iki? Jenggotan paling. Ding-ding rapat ngene lho kayak ngejali matno sing duwe lho lho. Lho matno sing duwe. Apa sing dimatne ya Ya panggang. lho dagangane, lho mae salam. Lho. Hero, nek kembarane kae wis anu ya bodong ya. Dadi sate. Dadi sate san. Rawatane piye? Kesulitane? Iki kesulitannya meng kudu rutin mandi, liyane kuwi ndak ada, Mas. Nek kudu rutin mandi. Lah, selama ini ki termasuk rutin kan apa ora? Tek ya rutin, tek ya ora. Termasuknya ya rutin lah. Termasuk rutin. Tapi nggak begitu. Nek biyen kan maksimal Kawan. 5 hari sekali. Heeh. Hari ini lah iso seminggu pisan. Bisa seminggu pisan. Kadang ya rong minggu barang. Kadang ya orang minggu. Tapi seminggu ping 2 ya masih sering. Masih sering. Tapi Lihat yang kondisi lah. yang penting fit man. Ya, Kebutuhan hari ini kan yang penting mangan, ya toh? mangan Mangan, ngaceng, ngawin, turu, ngising, nguyuh kan ngono wajibane deh. ya bener kuwi. Oh, Mas. kan? Wih, Lah jarang didusi apa mau tinggi kawin ya sulo ya Mas. kendo. Kendo. Suwi. Iki gelem ngomong ya pegel kuwi kan pliket. Ya lek ulune tipis barang ngono iki cara wong kan nggih kemule awan bengi. Jaketan. Jaketan. Ya, alhamdulillah berarti anak terjauh dari di mana ya? Di Jambi. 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 Jambi ngendi ya, Man? Jambi kulone Sumatera apa? Lampung. Kulone Lampung. Sumatera ya, pasti Sumatera. kepulauan Sumatera ya. Ya. Wah, tekan Jambi lho anake Hero. Kondisinya diwujud di 4 tahun, Hero. Gila kisah sejarahnya yang dulu konten-konten sebelumnya gengki wake kecilik ki muncul nih gini ki. Kecilik Jemoko senengannya turu sampai ini. di usia 4 tahun. Ini semoga-moga nanti usianya juga minimal seperti bapaknya yang 12 tahun. di usia 12 tahun. Tapi kami berharap anak cucu barongan umurnya sak dhuwure. Amin. Umurnya sampai sak jeming 12 tahun. Jenenge karepe wong kan ya ora apa-apa to, Man, njaluk lho. Pareng. Ae dhewe dicepaki garek njaluk to, Bu, to. Lah kelo. Ngopeni kaya ngono kalo. Bah. Hero. Godaan tertinggi berapa, Man? Lek godaan biyen 100 lebih. 100 lebih di usia berapa? 2 tahun? Usia 2 tahun. Pas bior-biore Pas regenge bior-biore. ya. Iki poel pira ya kira-kira? 3 pasang, Mas. Rong tahun? Iki usia 20 bulan wis 3 pasang. Tapi Loh, cepat pengapit iku usia 28 bulan. 28 bulan ya bener. Berarti ki ginjah untu berarti, Man ya? Nggih. Protol pertama usia berapa? Kontrol pertama usia setahun, mari Wis kuwi protol? mandek, nggih.
Mari kuwi mandek sampai 18 bulan, 18 bulan cepot kabeh. Langsung umur setahun wis poel. wis setahun muncul titik lah Mas. Tapi ngegang rada dawa neh poel kedua. Gange 6 sasi. Oh ya ora dawa jane ya. Mari 6 sasi cepot protol kabeh Sampai pengapit. sampai pengapit. Oh. Tapi protol pertama wi saurunge poel wis tinggi ngawin borong dulu. Sampun. Berarti Mari tinggi ngawin poel. gang rong minggu poel. Gila. Geng umur setahun hero ini dulu poel. Nah, Ya setahun Poel. muncul dikit Mas, tapi lek 13 belum ada kayak oh poel. penake 12 bulan ya, Ya. koma. Wih, protol untune dalam arti bahasa keseharian kami. Tapi poel asline cara bahasa biologisnya. Wah, apa bahasa apa ya man? Ya ngono kuwi ya. Anu, apa jenenge? Balek. Balek, sunat lah carane. Sunat. Tapi ki sarunge anu susunane cara cek kelas SMP lah cara bocah no, sunatne. Tapi ora apa-apa, yang penting kan Meteng jantannya- Mas Jan. Mana? Ya dadi Ya dadi. wis payu Payu. nang ndi wi? Kae yang pertama teng Lampung kuwi anak pertama jantan kuwi. Pertama langsung adoh ya. Nggih rezekine pas tebih. Pas adoh. Warna piye anake? Warna mirip bapake. Wis ngene iki. Ya, cuman di kaki ada apa nih kuwi jenenge? Ada sepatu, ada dekere. Oh, lengkap. Lengkap. Jadi kalungnya yang ngene iki. Persis ini. Persis ngene iki, cuman dia ada sepatu hitam di teraca. Kaca. Terus deker ning dengkul ngarep burian. Ngarep tok, Mas. Oh, ngarep tok. Mburi sepatu. Buri sepatu. Dari induk warna apa? Induke pala merah. Metu ireng. Nggih. Dewi kepala merah kerandahmu sing manak ping 13 kae. Yo anake. Kerandah-kerandahe kuwi. Anake kuwi. Wah. Di sini juga punya legend kambing merah, kambing lawas. Manak ping sak mbuh kayak papat lah anake. Wah, Terakhir 4, Mas. terakhir papat. 4. Kuwi manak ping 13 sih terakhir 4. Oh, terus mati. Mati. Wayah manak terakhir tapi sempat ngetokne. Tapi anaknya urip. Urip. Oh, babone sing mati ya. Babane sing mati. Pas manak kuwi. Bar Mboten mana? bar mana. Apa Mas Titi sebenarnya apa? Ceritane kaboten anak di usia tua. Metu papat Metu pisan. papat. Oke. Ki mau tembakne karo iki? Belum no, iki Oh, iki cek cilik. cilik. Berarti wis suwi berarti wi. Yo kurang lebih 5 tahun. Limo saurunge iki metu berarti. 5 tahun kayak iki cek petang tahun. Yo 4 tahunan lah. 4 Pokoknya tahunan. iki cilik, Mas. Wah, iki zaman cek cilik. Geng rewas belakangnya superhero. Milik Pokemon Farm dengan owner Rohman. Roy Wong, Rohir Roh. Man Man manusia. Wong, Roy menuso iki ya. Wah. Ora ngaji dah iso lho wi, maknane wi. Gila, deh nesu Ada begat kok. dari jencang. Ajak le dilute lho le. Iki wong-wong kangen ki lho suwi ndak roh. Kok ya begat lho iki. Nanti cencang ra gelem. Apa njaluk ning iki ya Mandoro? Sama saja, Mas. Oh, padha ae. Dhek njaluke dicul ning ngene iki. Nggih. Upama mari adus ngono dicencang mboten purun. Njaluke dicul-cul. Dicul-cul. Wah, kaya sing duwe njaluke dicul-necul. Oh, di karpeti hitam. Ini tempat guyangan dan kawin ya, Man. Nggih. Ini saksi piro sing ditembakno kene iki ya. Yo iki sing ra, Mas. Apa kadang ya ning jero barang ngono? Apa mesti ning kene iki? Biyen pernah ning jero tapi yo ora kerep, Mas. Pomo anak pasien bengi kayak gremis ngono pernah ning jero. Jero ya. Plung ning kandange ngono. Ning kandang. Artinya maneman wedhuse tentang kesehatan nek gremis-gremis. Kadang kan bengi-bengi nek wong moro gremis-gremis kok mesakne aku. Plungne ngono ae. Plungne ae. Wah, ulune. Terakhir guyang kapan nih, Man? 2 hari yang lalu. 2 hari yang lalu. Gila, lek ulu tebal 2 hari ya wis koyo ngene lho, geng, deloken. Lek ulu kandel 2 hari ya wis mulai apa jenenge kumal. Kuning nah Kuning karena dia teles lek anu kan kaya cara wong kan jaketan ya. Lek bengi ngono ngeringet, Mas. Ngeringet, Dadi pomo isuk kembloh. ngono kembloh. Mari kebuntel kaya ngene iki kok. Iki Jane- pomo aku ngono mesti sumuke kok. Lah iya,
Dek awan bengi lek wong ngono kan jek iso madem tok. Utawa sing wedi ireng. Jane ulu tipis apa ta sing ngusumne ulu kandel, mbok ulu tipis. Sampeyan kok sing ngusumne. Mbok ulu tipis-tipis wae lho penak. Ya ora marem nek tipis. Ora marem ya. Ketok tipis wedhuse. Heeh. Kurang nek ngene kan penyawang ngono ora gampang walah to. Jragem. Geragem. Cuman ya kuwi risikonya, geng. Ketika ada keterlambatan mungkin yang konsisten waktunya wayang guyang ya nek telat biasane anu Mas. rodok Gatel. suwi. Mari gatel ngono kadang nek sing jebol. Ah. Minuse ning bulu kandele kan kuwi to. Leno sithik, Leno sithik kelong. kuwi, Geng. Jadi untuk merawat atau mempertahankan atau memperjuangkan bulu tebal ini ya memang penak sing nyawang karena le ngenyangi leno sithik ngono ae ya wis sambrol deh. Dan penggawean maton Mas. Penggawean maton. Ibaratnya cara milih wong ratus lho bro iki. Marai yo kaitannya tentang ambrol emang lho ya. Nggih. Wong ratus paling lebus. Heeh. Tapi diapusi semprot wangen-wangen ngono sobo kan darani adus pisan ya. Kapan berarti tahu no? Tahu wis penggaweane ngono wingi iki mung yo adus aku mek tak semproti tok semprote ngantek kalah entek pisan iki. Alah. Wis bar ke sawah langsung nepung ngono wis ra mampir-mampiran. Soale tasnya ning gubuk saiki man. Oh ngono. Heeh. Wis lap ngono ae. Wis garek betah-betahan sing jagongi apa. Oh, tahanune ngono ae. Cuman posisi kambing mandi lo di rumah iki ya. Ya tasi Pak Poh jan ya. Jadi mengibaratkan kalau hewan kesayangan ini ngono ning endi-endi yo ngen. Ning kene pun padha mengke. Ya mungkin cara adus no kerep Rohman timbang aku. Tapi yo kerep Pak Poh no. Maksudnya wonge lho. Pak wonge yo. Tapi kita sregep iki wis meh kok. Wis meh deh. Wis wayahe malah. Oh, wis ngenteni dino apa. Loh, bentuk kepalanya asli rongga karena posisinya rambutnya kelong. Dan ini bisa melihat rongga kepala yang sesungguhnya. Ah, teman? Bener. Karena posisi ini endas kan iki ketok bunder tapi isine mak rambut. Opone dijungkasi nyang ngarep. Iya. Lah, nanti kono nih. Ayo. Diwei ciwi ngono ben ngene nah. Iki kan asli belum. Lah. Asli belum kandel. Matane mripate mbiyen melorok ya. Wintul yang ngono. Saiki sutup ngene iki. Geng. Penampakan kepala ketek. Kepala ketek. Barongan. Cuman bedane karo barongan anu man iki, sungu. Iki no. Yo lek kuwi juwarang man, pomo iki ndak metu wajar lah. Cuman sungu iki lek barongan ndak tau tukul deh. Barongan banyak sungu nih. Anu, berarti tiklik. Sungune mek gur ning kene tok iki. Yo keteko aku yo ora tau benakne si sungune kuwi. Sampai teko patine yo panggah meng semono kuwi. Tak mene man mene. Separo? Ora eneng. Telon. Munyul titik ngono. Oh semene. Jis keteko semono kuwi. Ning anu no. Pager. Ora. Kerep tungkal ning pager. Ora tahu, ora modot mbuh kae piye. Enggak modot ya ora tau benakne. Tapi lek ulu ndas cuwepet nyukure. Leno sithik no njupuk. Jarang tak cukur, Mas. Ndas e. Dodol dhewe saiki. Dodol dhewe, nata dhewe ya. Nata dhewe. Oke. Nek sing ngarep kan krana diusak-usak ning comboran tetek akhire bake wis malih brodol iki. Wis jane didulang lah ora gelem brodol ngene. Heeh. Kan ndak diusep-usep. Tapi yo esok sore goyang. Culna man ben berjalan dia krembia-krembiae ya. Nek dicekel mak meneng Mas, tapi lek ditencang dekem. Kan biaran ngono kan. Ngono kuwi ya apalane yo. Apalane ngono kuwi. Tapi lek dicul-ecul ngene gak gelem dekem. Gak gelem ngatek terus deke. Ya, mlaku-mlaku kono. Golek wedokan. Gimana pasien ra nggih? Brai wayah ngawin tok kuwi. Isan. Gimana wedokan teko ra nggih? Iki mau enak pasien. Isuk. Tapi ndek ingi Mas lek ngeterne. Kabine iki nggih. Lek ngeterne wis lek amprah gede ingi. Wedhuse ning kene. Wedhuse sik ning kene.
Wong endi adoh apa? Kuwi yang ponggok. Mau ponggok, Macem. masih dalam kawasan Blitar kilo Hero Geng di 4 tahun. Ki anake. Berarti hasil 1 juta lah hari gini nyambut tega iki nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mulakno ibu ya mau wempeng lek hasil 1 juta iki nggih mak sak crit ngono nggih. Jan, wah krempyoh, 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 krempyoh. Oh, ya. Oh, ya. Wah. Biyen nyangka raman iso kaya ngono ya. Wis kudu mok dole jaman rusak-rusak rumah saku kae jemoko kae tau rada cilikane bruwai apa gatel tapi to, remajane ndak nyangka. Ning akhire ya apik dhewe. Malah sampai radidal. Apa jenenge luri ra ngapusi ngono kuwi. Wonge sing iso ngapusi, Man. Lah wonge pinter ngapusi ya. Pinter. Lah luri piye ngapusi wong dhek menjawab dengan genetiknya dan waktu kok. Iki lho sampean kaya ra mentok lah midi umur piro. Ya nemen-nemene kae kok pas bruwai 8 apa 9 ya. 7 wae. 7 ya. Tung sasi sampean rene. Pas ati video ben jero kandang. Ki rambutnya jebu apa kono ngen sungu ora dicukur waktu kuwi. Alhamdulillah ning kene berkembang dan berkembangnya juga enggak mek ning kandange kene ya, Man. Ning kandange wong-wong dan juga cemple-cemplenya ini juga laku. Artinya hasil breedingnya diminati peternak lain kan ngono teman. Berarti alhamdulillah bisa bermanfaat. Jadi kita doakan bersama-sama, geng. Moga-moga Hero iki ya panjang umur dan bisa bermanfaat bagi farm Pokemon juga bagi farm teman-teman. Nomor HP, Man, bila main kunjung ke sini 081 232 512 Oke. 827. Alamat lengkapnya Desa Salam, Kecamatan Wonodadi, Kabupaten Blitar. Ararai lek arep dolan rene. Kulon Bali Desa ngarep sekolahan MI. Bali desa apa? Desa Salam. Loh, kok bali desa ngendi ngono? Terus lek pomote kok Mae sapa? Mae Rohman to Pak Jayin. Mae Rohman to Pak Jayin. Oke. Wi wis mulai ket kok Kediri lho kabeh ya wis. Iya. Ya pendekar pencak, tapi pendekar delok kayak ora munggah. Lek Rohman iki. Delok pencak. Ayo dilebokne, Man, mesakne, Man. Dimasukkan. Jadi nek pengen bibit-bibite akeh. Wes los cemple-cemplene. Mae Rohman nih murah-murah enek, larang ya enek rene usum cemple lanang wedok. Ki ngedole ora amprih larange, geng. Ning kene, amprih dadine. Dadi monggo pinarak bagi panjenengan semuanya. Mungkin yang jika ingin bibitan dari Hero, pernahnya ini anak barongan. Jadi untuk anak-anak Hero, pernahnya cucu barongan di sini. Lengkap lanang wedok, das abang, das ireng juga lengkap. Wis diakhiri ya, Man ya. Oke, siap. Geng. Kita akhiri dulu. Terima kasih, Man. Wis muga-muga kok Hero panjang umur. Amin. Bermanfaat, berkah, barokah semuanya. Amin, amin. Jika ada tutur kata yang kurang pas, video yang hanya seadanya, kami mohon maaf. Tapi tentunya dengan pembuatan video ini kami berharap sedikit ada manfaatnya dari apa yang kita videokan, apa yang kita tayangkan melalui channel YouTube di Jack CMF ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.